Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semuanya. Gimana kabarnya di pagi ini? Tentunya semua bersehat walafiat ya. Dan mudah-mudahan tetap dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, di pagi ini aku mau berangkat pagi. Soalnya mau sambil nimbang kunek teman-teman. Nah, sudah siap. Kita undurkan motornya, kita berangkat teman-teman ya. Soalnya mau mau nimbang nih bener teman-teman ya. Yo lo tidak ngising kok bingung. Bismillahirrahmanirrahim. Kita nggak bisa syuting. Mbak Tri. Yo ben lah bapakmu tuh sing ngklek-klek ini. Ngklek yo. Kata gosek wae kek iki. Ikan keras itu. Menunggu bakul. Pinten kali 12 nggih, Dek? Jai. 15. Munda. Coplok 8.000 punan. Lah atur seragam kok. Lah kula nggih titili pokok-pokok Mbah. Ya iki enteng kaya oleh piro kan. Iya ngundak wong kasih babak gitu nyang mbahmu. Apa nih? Kembange niku, tapi tuwuh napa mboten? Kok kaya ora enak aku ora wis jaroh karo. Iya kuwi lho sik. Oke. Lah iya kuwi ora iya. Kembang itu jalan kali berani sekitar. Iya. Ini rene apa? Apa arisan ini? Sik tak ngenteni modal. Arisan apa? Iki kok jemaah. Lah jena jemaah iki mah. Oh. Lah nggih. Lunasane nding jemaah jerase. Dalah. Alah sami mawon kula niki mboten nampa. Mbaan Selasane jere. Lah nggih jemaah niku anu to lunasan. Pendak iki. Nggih. Kula barange sak mbuh mbane. Lah wonten sing jagakane lah ngene iki jagakane. Kunere boyoke. Boyoke lekus. Ora masa isine gue digedhi yo olah-olah. Nangge. Ya wis jenenge gede-gede sak isik Kang Anomi. Aku ora iso muter guys, iki bakul rene tenan. Aduh, aku ora iso muter, Mbak. Ora iso muter. Ora iso muter, Mbak aku. Aduh. Wis ora iso muter. Nggo sak ora iso muter, guys. Tolong panjang puter. Ora iso muter. Lah mang ora kena dubungi lar tagonya ganjur. Ternyata ora iso muter kantenan, Pak. WhatsApp, pesan dari Siti Rohani Akeong TKB 2024-2025. Tolong Mbak sepedaku, Mbak. Kono yang mbah tengah-tengah. Sengah-sengah banyak dilem gowo. Yang penting aja koncane kono sar. Yo. Lah aku telepon tante ora di Sauri. Lah yo munggah ora kagak gua. Mama. Mundur guys. Ini bukti. Mbah. Mbah. Coplok ngono, Mbah. Ya. Tak kutipek iki mesti. Iya ta? Iya, rai bapak niki.
Lek Kusnen mah balek. Yang Cuma joblok. Ayo ndelok kemana toh? Ya Allah, Pak, tak kinten mboten mriki toh. WhatsApp, pesan dari Marsha RP Akeong TKB 2024/2025. Nggih, si Rasa ditelepon kok ora kena. Lah. Hantin. Oh. Rong ada iki Mas joblokmu. Jan, Mbah Warnike. terus kanan kiri pol. Alhamdulillah, guys. Iki maksudane saya pasar balek. Arep numpak motor, Mak. Mbak Tutik kan? Ya kleru cuma. Kali ngeten nih, Mbak. Nggih, gek karep kula. Nggih, Mbak. Nek utang-utang langsung nggih kesel kok. Elek Kusnen bener. Kene timpang ning Mbak. Iya. Ndas gitu. Mbak Parni ki isih ae kok Pak yo. Engko tak ro sampe lho ya. Lah jadi sing anu wite kae mamane. 16 kilo, Jai. Saya kok an dewat. Nggih. Pinten Mbak Dewat? Panggahe pinten? 19 tahun. Aku iki ora. Pen Mbah. Mbak Parni ra butuh ada. Yo. Ya bodoh. Oh, alah Gusti Allah. Kita jangan lagi lah, kita nggak usah kilo kita nang pasar. Atau nunggu rumban, Pak motor bayar. Lah dipotong niku mengke. Kelek Kusnen. Pun pacung tak tahu. Motor semesane lho, gak kayak semesane dirusak. Napa coploke? Dokter ulung mungkin semesane Mbak. Ora dia mau niku nang. Alah. Semesane Mbak mesti ya. Iki total lek. Mungkin entek-entek lho lek nomor nanti. Oh, lek kos barang ya metu kambile. Metu kambile lho. Kos menan kok. Kambile sik disuruh kuwi paling. Kata deh. Punya mama itu. Berdiri tegak. Ibu sak-sak kono. Timbangane nganggur. Nganggur. Mbak, kene sangu-sangu anune. Nggih. Nong gedang nom gedhe tok masih ora apa. Nah, Sapa? Iki mriki marwan lha iki. Oh, nggo namu. Ora payu isi kena men. Ya. Ake anu ditimbang-timbang dapur. Telunem. Kuner. iku dhewe-dhewe iku. Lah kok sudah banyak, Pak? Nek Joko ngemeni. 36 alhamdulillah. Iki nang tuku jajan, Mbak. Telu coblok. Telu muni punan. Penggolu ya. Piye? Nek kartu untir. Kamu ya coblok ya? Iya. Coblok double. Sepahane enggak coblok. Kembang to Pak motor iki. Kembang sing kembang. Anu ndas sik kembang. Lek sono kembang Mbak sik marah rene no. apa itu Coblok. Ora. Nih. Ora. Sewage nang kene kae. Dene bahan tak pipro ngene kene. Iki rene lho. Heh? Rene. Ya. Iki piro iki? Yang wakil nggih Rolikur goblok. Rolikur. Menunggu uang.
Tidak uang. Menunggu tamu. Mama tidak dapat. Tapi kali itu sempat pada rambut ding. Dingke kok kurang jajan dhewe lho apa? Lah kadang itu, dek mereka batin gitu toh. Iki goleki, pap cipek. Anu yo coplok. Iya. Lha nggo gecek karo kebo koyo loro. Ya dadi babat lho sing kembang iki. Lah dhewe malah bapak kabeh kono. Mungkin tak gusik jatah gusik. Yo nang Kayak kebunan ki ya. Lagi tuan sak mene-mene ki ya. Nggo gecek bareng mau apa lho kok. Nah, aku arep nulis golek copot. Goleke loro bidi-bidi. Cingkele. Iya. Gawan iki kan dadak. Iya lah. Mau tak nang ning ngono sing kembang iki barek. Orang-orang kental ora jane kira-kira luwe. Kira babat iki apa saya. Tah rabuto Mbak Farni yo. Semua sal ki ngentet. Kalau lagu sik nang klono mah ada lagu sik kabeh wae. Butuh, Bapak di rabuto. Nang di rumah ae. Ganteng. Ada ngomong iki ora gatak deh kalian. Iya, ada orang kayak lagi. Tak nang kabeh kira nang payune iku salah sampai kan. Aku nang kira. Dolene iku iso kasing iki jangkar. Alhamdulillah gadane sesuk. Kembang-kembang wis golek wis memet. Ya terus itu kabeh. Terang direk kene ku ilang ora yo. Bal sekolah. Nggih. Sesuk gadane, Mbak. Iya ngamas itu. Rek coblokmu ya. Apa sih? Ayo. Langku aku lero sing kembang tak pek lho. Aja mbah ora. Ora mbah ora aku ora. Ora. Ma, ini jam berapa? Heh? Jam 6. Ora ilok ya mbah, ndak arep mangan Nyapa yo? moto ae kok. Arep mangan moto ae kok ira ngono. orang golekne kok jebol. Oh iya, orang lelep ning jebol kok. Pangan wae. Leleki. Enak wong leleki. Dadi daging. Ben burine kuwi lho. Lha nggih. Ben burine. Ada. Mikir besok, mikir. Mikir kan sekolah kok. Mikir langsung gonggo. Tahun Tahun-tahun dulu tak ya dulu menungso mikir yo. Oh, no. Pate saiki oleh. sing penting saiki nek Penting kaki mangan. Cepet dapet ngono. Sipar. Lah kok koyo wong nyopat barang ngono kuwi. Met-met. Anu. Gane nyopat. Kira bisa nyobat enak jane kan. Bisa nyobat penak jane. Aku kalah misalnya Pak. Ji. Orang gasangi loh, Ji. Ya sapa kae? Lagi saya nang balon kena ya kayak. Jadi sini mengkertas suwi saya itu. Ya. Patak budi ngono. Ada lebih masih kok. kok aku sing budi kate. coba cerita. Jam juga kayak isine meng kertasnya lah pisu yo gitu. Aku ngakoni ngono iki. Dene yo pos-pos iki nek balon ngono. Karo kancaku kampung ngono. Ya ora dene ana sing ngerti tinggal nyopet iki kok nget nih lagi. Betujune. Jami. Dijami. Dek ini marah isine pasar engko. Ora. Iya, ngalah. Lebar jajan. Sing ning pasar si sinten niku wau to? Sinten pokoke niku wau. Aku mah si Sumi nggih nang kopi Pinggir Kalih sinten lah kalih ngoten wau ge. kanem. Kopi. Yo kok duit e nggo 10 kilo. 2 kilo. Merok kilo jere. Mingkem. Nah, wis nemen saiki nemen anu golek duit iki. Saiki putih duit. Selubar kurang tundun. Jane sing mingkem-kem. Ke Gedang Rojo. Bakul gedang reso ngarahne piye karo. Masa bakal ketambah kuwi. Apa wis rubuh-rubuh Bakul gedang saiki marwan ki. Kamu golek rubuh. Kalau isine urung Iki sing puter 12 kilo au. Nggih. Iki
12 kilo nek. Sing 19 ya. Ora. Sing 19. Iso pirang? Ibu taruh ya. Engko sing mbak sing anu engko Mbak Ayu iki. Itu mama. Kaya sama. Sing 19 mana? Kaya nek ku sing kari mang sing anu tampilan iki mang. Abang. Niku sing ada ya Abang? Ora Abang. Mama. Ini mama bisa ambil enggak? 12 ya nek dulu nek Mang. Ma. Ini bisa ambil enggak mama? Ada duduk. Sing jae bau. Bisa kejawi. Kan betul ya, toh. Oke, dek Bisa orang mben. Lek jahe Cicile pinten iki, Mbak? 17,5. Ini lele. 20.000. Wah iya. Itu sini mana? Ora nang. Besok 9.000. Iya. Niki jebane. Yen mana? Iku lek kok ini nang. Piro-piro? 12. Kok ini belas? Kira pura. Alah, gua ana usum iki lho. Apa ya? Lek daerah nesuar kok Pakir ya. Panen nih mbak. Kono nggih, matur suwun. Ki, nak 10 ta? Nggih. Bisa, tapi ora duwe kan. Iki bae. Anis ki bayar tenan. Ya Mbak Ayu Udah ada tabang mbak. Nggih jajan apa mbak engko bener. Dananan tang lagi. Lah kok ceruk piye Pak Jem? Terus jaluk duit ya, ora duit ta. Dadah. Bang Jem. Iki nyapa tuh tolong mungkin dah. Ini turun. Bang Alhamdulillah lapang guys. Iya, Ya kalau malah abang biru lampunya disco kayak. Abang biru. Abang biru kok. iki kena iki. Alhamdulillah ya Allah. Niki tangge ijo Guys. pajak jual lu pajak tuh. Sekian cukup sekian. Ya capek. Ayo. Jalan malam yo aku ya. Gitu kok. Jarene RT ne, anu RT kula jare setu lunasan. Yang saya banyak.